Gamblong udanan panasan kok ora di iopne kok ngene iki. Udanan panasan. Apa ya doyan sapi ngantek ketek ngene iki. Seado anu belas tanggap. Gamblong koyo ngene kok. Hujan ke panas ke. Panggah memek. Coba nih Pak Sitone. Ya. Wong kok perintah, wong arep ngerah godhong nongko barang kok. Salah. Jangan. Nongko nyai kok. Ki. Wong cuma nih anu koyo ngene kok. Gamblong udanan panas apa kena dipakake sapi. Ya biasane ning kene. Cuma ngengkel kowe iki langsung iki. Aku satu so mbok jongkok ning gamblong. Sareng ngerah godhong nongko barang kok. Nongko sapi kuwi gamblong iki dilebokne ning kandang ngono lho. Kan biasane ngene iki. Cuma pacul ane sumur kono. Nggo tangan. Alah. Wong kok. Des ngono. Gamblong kusung ning kandang malah koyo ngene. Des ngono. Udah lah kok ndeleh hondo ki ning kene iki piye iki mau iso leret kok kono iki jan wedhus nang bocah wedok yo nendi kok mbok pacul yo suwine reker aduh udah Ngongkon lho. Lah nek ndi wong sing ngongkon juga pacul mau. Piye to kok renek ki ning ndi to pesrona jangan-jangan. Lho. Lah kok juga pacul kok malah turun ning kene iki ngopo to, Pak? Lah kok malah penak-penak turu kene iki wis upet ae arep. Turun iku to jejre iki turun di asli. Lah nyapa sama iki gedaan ning kene nek ngantuk turu ning kamar. Gara-gara kowe iki mau. Kok iso gara-gara ondo syukur dieleh ning wong kemblekan ondo ngantek pingsan. Yo ora ero to, wong salahe to isih arep anu dong. Salah. Blek iki tenan arep greget aku ngrasakne kowe. Iso menang. Ndelah opo-opo ora hati-hati. Ora hati-hati pe wong tak sandekne ning kono kok hisan. Sandekne kono. Iki janu iki. Iya kah to, sampean sing nibakne kok. Tak jenenge. Wong kok malah wong apa-apa ora bener lho kowe iki. Ya sampean kok terano sing ra. Delok ondo serang gadeg blas. Iki sebenarnya iki sempal pundakku rasane iki rasane. Salahe to. Dus kok iki. Aneh aku nek sing salah. Iki gamblonge kotor kabeh iki.